Ing masih dam sekaring bawono langgeng ndawas pandhakake kadang Kyai Prabu Rahwana ingkang Praten Pandhapa kayiwangan Puspawedah mengkoto Yai Prabu Rahwana paran padha raharja prataning kadang para sadya ning kayiwangan kene Yai manik praja Dewaku Mas mula wintenku ya bandaku ya donyaku ya amalku dhewe. Ya Kakang Pukulun Daneswara. Entuk pangestumu lulus raharja tekan aku niskala. Ora liwat taklimku wae muga katur marang Kakang Pukulun Daneswara. Ya Yai Prabu. Ulun tampa kang lega tiasing pun Kakang Yai. Wis lenggah satata daya-daya pun Kakang mundhut keterangan ana wigati apa dene Yai Prabu katos mung pengawak bajra rawuh marang patengganing pun Kakang Yai. Ya Kakang Pukulun prataku ning kayiwangan kene sepisan aku mertuwi marang Kakang Pukulun Daneswara. Wah kaya apa bungahing atiku dene sak matimu kowe didapuk dadi dewa ning kayiwangan Puspawedah kene. Mongko aku ngerti ora saben sukma bisa dadi dewa kaya Kakang Pukulun iki. Iya Yai. Antuk pangestu mulan pamujimu. Ora nyana dene pun Kakang Dewi Suda dene Pukulun Bathara Guru dadi dewa Yai. Kakang kepriye? Piye rasane dadi dewa kuwi piye? Penak apa ora? Yai, rasane ayem tentrem nikmat kumpangat. Bebasan warak kang tanpa mangan, seger kang tanpa ngunjuk, betah melek kang tanpa nindra, seneng kang tanpa nyanding marang pekareman Yai Prabu. Ngono. Iya Yai. Supaya sawise mati bisa dadi dewa kaya kowe kuwi syaratnya apa wae Kakang Pukulun? Duh Yai Prabu sukma mau dadi dewa apa ora iku mung gemantung tandurane jaman uriping Madyapada kok Yai. Yen tandurane becik besok nganti temeking pati bakal ya ngunduh marang kebecikan. Yen nandure rawe aja jagake bakal ngunduh duren Yai Prabu. Oh, ngono. Yai Prabu iya. Yen ngono upama aku kepengin dadi dewa ya bisa Kakang. Duh, Yai Prabu syukur bagi sewu. Dene siadi darbe niat kepengin dadi dewa. Tegese ana niat tumindak becik saka atimu Yai. Lah apa selawasku urip tumindakku kurang becik? Apa kurang becik? Yai Prabu tumindakmu becik apa ora iku dudu pun Kakang kang mangerteni ning sejatine sira dhewe ingkang nyumurupi Yai. Yen ora silak batin ning sak temene saben menungsa kuwi krasa yen tumindake mau ala becik bener apa luput. Ya mung kala mangsane ana pancen wis ngerti yen tumindake mau ora bener. Nanging gandeng kasurung dening rasaning nafsu kepengin ndarbeni. Lah tumindak kang ora bener mau paripaksa ditindakake kuwi ya ana Yai Prabu. Ning nek cara Rahwana mbuh kuwi tumindak bener apa luput yen duwe kegayuhan ya aja mandhek menawa durung kesempatan kegayuhan kok Kakang. Nanging
mendah kaya ngapa luhuring asmane yen gegayuhan mau bisa kelakon kanthi ora nerak marang piwulanging agama suci Yai. Kakek Bekulun penemu kuwi ora kudu padha ngelingono akeh penemu iku ora beda kaya cacahe wong kuwi kabeh. Lan maneh kudu diakoni yen bedaning penemu mau mujudake kanugrahan saka pangeran lho Kakang. Bener di waton bedaning penemu mau aja nganti ngrusak marang kalentremaning bebrayan Yai Prabu. Diarani ngrusak apa ora kuwi mung gemantung oleh nyalong saka sisih ngendi. Karo maneh aku ora dadi dewa ya ora pathek tok kae, ora patheken. Wong dewa ki mung dudu sing nyipta jagat. Dewa ki mung titah ora beda menungso. Aku ben wis tau ngalahke dewa. Tegese isih ampuh rahwan timbang dewane mau Kakang. Yai Prabu, wong urip iku diwenangake budidaya kok Yai. Ning aja lali ya Di, nalika bayi lair ana donya iku nggon bathuk wis ditulis tumrap nasibe dhewe-dhewe. Bisane maca tulis kang ana bathuk mau ya kanthi budidaya kuwi. Piye wae oleh budidaya yaiku surasaning tulis kang mapan ing bathuk mau Yai Prabu. Yen ngono aku nggawa sinta nyang alengka kuwi ya klebu nindakake tulisan nasib kuwi ana bathuk kok Kakang. Kang mok tindakake mau klebu nggon tulisan ing bathuk apa ora iku ukurane nganggo piwulanging agama kang tok rasuk ya Yai. Apa agamamu wis benerke yen kowe ngrusuki bojone wong kuwi? Yen agamamu ora benerake tegese tulis kang ana bathuk sing tok gawe wiwit lair mau wis ketutupan marang gedhening hawa nafsumu Yai. Lah nek menungso ora duwe nafsu kuwi jadi dudu menungso, kuwi malah malaikat kuwi Kakang. Ning kosok baline Yai, yen menungso mung gedhekke nafsune wae, kuwi dudu menungso, kuwi kewan Yai Prabu. Mulane menungso aja mung ngenengke marang nafsu, ning ya nggunakno marang akale mau. Menungso ku titah ing luhur dhewe lho Yai Prabu, titah kang luhur dhewe. Buktine kejaba dening Gusti diparingi nafsu uga diparingi akal Yai Prabu. Kowe ngarani aku sing tak gunake mung nafsuku kuwi rek saka kaca mripatmu dhewe. Ya to? Monggo wiwit aku dadi ratu kuwi sing tak gunake ya nganggo akalku. Ora mung nafsu. Nanging akalmu tok nggo ngakali wong liya Yai. Lah kuwi ya tenemune ora becik Yai Prabu. Wis aja kebacut-bacut oleh padha adu penemu mengko mundhak ora prayoga dadine. Ngelingono awake dhewe iki wis jejer dadi pangarsa. Siadi dadi pangarsaning para kawula sak ngalengka. Ala-ala pun Kakang uga wis didapuk dadi pangarsaning Dewing Puspawadar kene Yai. Yen nganti ratu karo pangarsaning dewa sing padha-padha lenggah ana dhuwur, kesuwen oleh padha padu utawa padha adu penemu, mesake sing ana ngisor ya Di. Mengko mundhak padha nerekake bala kekuatane dhewe-dhewe ingkang tundhane saya mimbu miris ati ning bebrayan lan mundhak nemen laraning negara ya Yai. Ora apa-apa Kang, ora apa-apa. Beda penemu ki ora apa-apa. Aja dianggep sulaya. Pancen ora apa-apa kok Yai, nanging kawulamu durung lumrah nampa kahanan kaya sing kok karepake. Para kawula wektu iki tatarane lagi padha sinau beda penemu kok Yai. Wah. Yo Kakang Prabu. Yen dina dawa rembug sing rada krasa panas mau, wah mengko ndak malah bingung marang para kawula. Yai Prabu iya. Ngene ya Kang. Mulane aku prapta ana kene iki kejaba aku wis kangen karo Kakang Ganeswara. Kaluwihate maneh yaiku aku bakal nyilih kembang Dawerna kang sira tunggu iki Kakang. Mengko dhisik Yai.
Si Adi mundut ngambil kembang Dewaretna kuwi arep digawe apa? Mulane aku nyilih kembang Dewaretna mung tanggung ngayem-ayem pikir aku ning kedaton kok Kang. Nadyan aku ya wis duwe tanduran kembang sing asale sok sak donya. Ning wektu iki aku entuk wangsit. Wangsit kepriye Yai? Ora bakal tentrem uripku yen aku ora nyanding kembang Dewaretna. Mula aku banjur sowan Kakang Pukulun iki. Syukur bagi orang mengilih kepara kembang mau diwenehi aku malah saya matur nuwun Kakang Pukulun. Yai Prabu bi Ruhanono Yodi mulanipun Kakang kadhapuk dadi dewaning Puspaledari iki iya merga pun Kakang pinasran dening Pukulun Bathara Guru dikake meksa kembang Dewaretna aja kang swasaka ing kayuwangan kene Yai. Wanti-wanti sabdaning Pukulun Manikmaya yen nganti kembang mau wasaka kayuwangan kene ora wurung pun Kakang bakal dilorot nggonku dadi dewa. Mula Yai yen siadi welas marang pun Kakang ndak suwun Yai Prabu aja ngowah-owah kembang Dewaretna saka kayuwangan kene ya Di. Oh ngono Yai Prabu iya. Oh ya wis yen pancen Bathara Guru wis meling ngono kan marang Kakang Daneswara aku ora wenang meksa Kakang. Nadyan sak temene olehmu dadi dewa kuwi jane merga lantaran saka aku ya apa ora buktine biyen yen kuwi ora tak pateni moga bisa dewa kaya ngene iki ya toh. Wis diwis Yai Prabu ora perlu mbaleni lakon kang kepungkur sabab aku uga ora ngeling-eling lakon kang wis dilakoni ya Di. Mengko mundak nuwuhake daredah padha kadang meneh Yai Prabu. Lang-langing driya mangu mangun kung kanduhan rimang lelena tanpa kangen yang tangtuh somangku sang tiah kutomo mangkono sanata muda terus nyolon ngerepo ngene wae Kang kanggo nambani pikirku supaya orang nglambrang aku tak kepengin weruh kembang Dewaretna kuwi wujude kaya ngopo lan maneh aku mambu gandane sok cedhak wae aku wis trimo kok Kang wis trimo idepku mung kepengin mbuktekake wasting dewa mau bener apa ora Yai kepriye yen mung kepengin pirsa lan bakal nggondo wae pun Kakang ora kabotan waton ora oncat saka kayuwangan kene Yai ora tak gawa mulih kok pundak dipocok lebet dewa Kang sabda Pandhita Ratu ora kena wali ya Di ora apa menungso ki selawase arep goroh terus ya ora to mergo nek kowe dilorot oleh dadi dewa wah aku ya melu isin Kang aku melu isin syukur bagi sewu yen siadi kepareng reksa marang asmaning pun Kakang Yai Prabu mara kaki tumuli tuduhno iki paman kembang Dewaretna mau yen aku wis mambulan wis bisa nyampikirku tumuli aku bali marang ngalam kok Kakang mara ayo Yai Prabu ulun kanthi manjing jroning taman papaning kembang Dewaretna Yai Prabu Rahwana nyewat halangan ning kalang nyewana gelar pandamuncar dina kekondang surem sorot tetan padang
Sapa tengsun mlingang ngulati Puspita metemendah kang bareni Metening taman hanon kang sekarawasi iki Kakang Pukulun priye Yai apa kuwi kang sinebut kembang dawerna Kakang kepara nyata di piwujuding kembang dawerna kepriye yen pancen sapa wae ora kena nyedak marang papaning kembang dawerna iki kok Yai nanging gandeng Siadinata kepengin pirsa walaupun Kakang mung dapur nglegani marang Yai Prabu muga-muga wae ora kapersanan dening dewa liyane ya Yai ora olehmu keweden karo Bathara Guru kuwi kena ngapa Kang Katik Bathara Guru kuwi kaya dewa sing sekti-sekti ya ngono wong dhisik wis tau tak kalahke adik olehmu keweden aja kuwatir Kang mengko yen ana nesu di Bathara Guru tak adepane dhewe wis ora susah nambah musuh ya Di gandeng wis kalaksanan pirsa lan wis mambu gaten kembang Dewaretna ayo Yai enggal ulun dherekake manjing marang Sasana Ndrawina tembul darat jambu dipun mul karupun Kakang Yai ah kosik to Kang kok olehmu kok susu ki selak ngopo aku ya mesti bali sebab aku ya ora tega kesuwen ninggal nang Alengka aku tak ngematke dhisik ambune kembang iki wah duh wah kembang iki gadat bisa seger nyang awak ayem ning pikiran wah ngalih kembang kemasyuran donya kabeh ning ya kuwi Kang nek mung mambu saja kok kurang marem atiku bisa tak gawa iki iki Kakang
surem-surem diwangkara kingkin lermengos kang layon denya hilang pemanisé watanan kita layong kumakuceng parah nyomaratani pergenjang pak waru dhewe negar ngomong kali jeding ngetan iline engger Daneswara ulun inggih rawuh mara gakel wingi prayoga ya engger Daneswara lang ing driya mangu mangun kung kang duhan rimang Pukulun Daneswara boten pantes dados dewa ingkang menika kepareng kula ngaturaken wangsul kayuwangan Puspadar kunjuk paduka Pukulun Narada saha kula nyuwun dipun pidana Pukulun mengko dhisik kita jadaya dhewe matur kaya ngono ya kulup nadyan kita durung ngaturake lelakon kang dumadyan kene mau nanging ulun wis nyemuru kuwi kabeh kok nggih ulun jarawani ya Daneswara sejatine tumindake Rahwana mau pancen wis ginaris dening lelakon lakone pancen kudu ngambah dan kaya ngono kuwi nggih ya mung rahayune kita entuk kombang kang mencok ing kembang diwarna mau nggih lakar kaluhuran Pukulun kula namung saged ngrebat pikantuk kombangipun ya ora diapa kepara tumuli beraten duh kita moyo ngrawit adi guru wis paring pangapura marang jeneng kita lan kita isih tetep dadi dewa ning kayuwangan Puspadar kene ora bakal dicopot nggih duh Pukulun ngaturaken sanget ing panuwun kula malah iki nama di guru paring dawuh marang jeneng ulun ingkang bisa ngrebut balene kembang saka tanganing Rahwana jare ya mung kembang kang kita gawa iku nggih Daneswara kang mangkono mara gage kembange ulun pundhut kang wigati bakal ulun sidikara nggih Daneswara sumangga Pukulun tansah marpamoring suksema sinuk maya winah ya ing sepi sinimpet telenging kalbu mambukaning waharana talin saking yep layaping ngaluyup pindha pesating sepena sumusuping rasa dadi mau to kaya mengkono punang kembang wis kasta dening Hyang Narada Sigra Senidikara enget sangkane putra Jawata linengkung ora mokal apa sacetane dadi punang kembang pinuja temah dadi wanara kang ulese kresna sato tengsun semelingang ngulati puspito metlendah kang warani
dening taman hanon kang sekar waras iki pukulun piye nggih menika wonten wanara ingkang ulunipun cemeng iya yang iya iki kedadiane kembang mau kulup mekaten iya mula seksenana wanara iki ulun pangi tenger Kapi Permuja nggih bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap atom lirikin sanging sang maweh gandrung duh pukulun kula ngaturaken kenging menuwun dene kula sampun kaparingan tenger namipun Permuja duh pukulun awit saking bayaning nami ingkang kula sandhang menika mahanani seger tuwin kiat badan kula pramana pandulu kula so pajarangan-angen kula pukulun oh iya Permuja ya syukur pake sewu sawise genep pancandriyamu dina iki kita ngudiya marang balening swaraga kita kang wujud kembang dawarna ya Permuja awit kembang mau dijarah rayah dening Prabu Dasamuka Ratu ing Alengka jalaran Rahwana ngerti yen kembang dawarna iku pengapesaning Rama sawadya balane ning ya kuwi Permuja serahane kita kudu suwita marang Prabu Rama Wijaya ing Pancawati dhisik lan menawa sira nemu weteng apa wae golek ana sang Tampung Agung jenenge yaiku Kyai Lerah Semar kanthi sira pasrah marang Kakang Semar mau tumuli bisa kasebatan sedia wae Permuja lang-langing driya mangu mangun kung kanduhan rimeng lerena tanpa kalin inggih pukul ngestakaken dawuh kan sampun tawaca paring kula nyuwun pamit sayun pangestu beda swandaten Prabu Rama pukul narada oh iya Permuja ulun panggal puji rahayu sembada sedya kita nggih Permuja iya Permuja muga nis kula langkungmu lan tinampa pasutanmu dening Prabu Rama Permuja sembah nuwun pukulun Dirtane swara kula kula narada wis mangkat Permuja bakal nyang Pancawati kaluhuran pukulun kan wis raca sakabehe nggih wis rampung ulun pamit konten pakayuwangan sembah lirik singkatipun pukulun Sang Hyang Narada dinten menika sang saya dalu hararas abyara kang lintang kumedhak sunyo tengah wengi lumrang kantaning pus
swaraning matu brongko manungsung bening gambang ana tangis layung wauda kaya mangkono nalika semana kebat bina kita kresip lampeng kapi permuja daya semangka enggalo prapte negari Pancawati labet kaselak suwita marang Prabu Rama Wijaya sinigek ing mangke datang kadi gemelaring Pandhapi Agung Kraton Pancawati ketingal Prabu Rama Wijaya lenggah sineba sanggya para kadang kadeyan tuwin para nayaka labet dari pinanggih kelawan Dewi Sinta ora mokal lamun dakal loro-loro panggaling Sang Prabu Rama
nenggih menika tawarnanira iki senebat nagari Pancawati Prayaga ngadhapur joglo nenggo sinenggo wisma engun jamur bareng den megar saka Guru Sela Prabata telung prangkul gedeni ing ngukir gambar sisi ing naga sinenggo Pak Gong akik suwasa pinindo ing ndasing Sardula jaran Mbah Sela Kaca Jejobinan lines jenar kating agilar gayah babut ginelar kalundake Sela Rekta tinunda-tunda cinandi anjep ing pelalanan jembar laju sinambet ing alun-alun sedaya wewangunan pinayu reksa barlayan kang wis sirep pinakit sirapan dasar pinajaran damar sultan Kawicalan beteng kandel jagang jero ngubengi karaton Pancawati wimbuh rinajek waja dapur warasta gapur awangun menara jangkepan wiwaratosan blebekan rangkep songo madyaning alun-alun tinanduran uringin kurung sekembaran minangka tandha ateking praja prineksa dening mriyem pusaka kalih nama Kyai Dodo lan Kyai Dendo sinten ingkang ngastepan was negari Pancawati lah menika sang nata jejuluk Prabu Rama Wijaya ya Prabu Ragutama ya sang Rama Legawa Narendra watak berbudi bawa laksana dasar gedhe danane hadem parintahe nalika semana nuju miyos ing panggapi agung sineba para nayaka ketingal bergagah wanara sak gubuk penceng gedene tuh menika adipati saking Guwa Kiskendha nek jejuluk sang Narpati Sugriwa ugi wis ketingal ngadhep kang rai saking nggiri Kistuba kekasih Raja Laksmana widagya iki Radyan Murdaka Semarang Mbah Warangka Kadipaten Guwa Kiskendha nenggih Riyana Patih Rarani kang mung sak sawekecik gedene sinambat mumpat Senopati Pancawati kasih Radyan Anoman dereng Pantara dangu katungka sawanipun Kapi Permuja Rapapah pindha sata minggah Rama kagyasan Prabu Sukrami marang swani kang nem katemben prapti
rangga tat muda ing batine nanging ketah kinunggung panurut yen akeh ngesemi maksa hangurum popo basa kang kalantur tutur kang katula danging sasmi mengkoto Yayi Kyai Nerpati Sugriwa kalau nun wonten dawuh sinuwun kepareng hamiji pisawan kula pun Sugriwa plonoknon ingsun wasmadakake teka ana wanara kang ulune Kresna apa iki klebu kawulane Kyai Nerpati Sugriwa waduh sinuwun punten dalem sewu Sang Prabu selami kula gadah kawula wanara kados daring wonten ingkang ulunipun cemeng menapa kepareng Kang Abdi Sugriwa badhe murba pawongan menika Kangjeng Sinuwun sautuh ingsun pasrahake marang jeneng para Yayi Nerpati sembah nuwun Sinuwun mengkoto wanara kang ketemben sowan sawise lungguh satata margake prasaja sira iku wanara saka ngendi lan sapa kang dadi aranmu nun inggih Gusti kula menika wingking saking kayuwangan Puspawedhar abdinipun Pukulun Bathara Daneswara ingkang sudi amastani nami kula pun kabeh Permuja Gusti jeneng Permuja napa nyuwun inggih banjur ana perlu apa dene sira ora katimbalan teka wani lanyo-lanyo marak ing ngarsaning Sinuwun Prabu Rama nun inggih Gusti paring munjuk atur mboten nampa kula menika morang kasusilan namung labet semengkane manah kula kumedah marak pengersanipun Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Rama ing Pancawati boten dipun keparengaken kepengin sanget kula badhe swita ing ngarsanipun Sinuwun Prabu Rama boten ditangka dapuk dados juru bubut suket badhe kula lampahi waton tinampi paswitan kula Gusti sira bakal swita ing ngarsaning Sinuwun Prabu Rama puniki kaluhuran kajawi kula badhe nderek swita kepareng kula inggih badhe munjuk atur wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Rama Gusti Permuja nuwun kula mara kaki arep matur apa Permuja unjuk uning Sinuwun wekdal menika Sekar Dewarna klanganipun Pukulun Bathara Wisnu ingkang tinengga Pukulun Bathara Daneswara sampun kenging kajarah rayah dening Prabu Dasamuka nalindring ngalengka Sinuwun ngakiat risang kapirangung rinangka kinempet kempit duh sangat
maning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang sing tias ya si tukang kudu kering Yayi Sugriwa wonten tau sinuwun kepareng lenggah ingkang prayoga ingsun genting ngarsa murba marang Pramoja iki Yayi iki sedika Kanjeng Sinuwun mangkota kapita muja wonten maning Kanjeng Sinuwun ingsun wis midhanget monggo apa kang dadi sedyamu bakal swita marang jeneng ingsun nuli Pramoja ingsun ora bakal nduwa kang dadi penyunira waduh sembah nuwun Gusti dene paduka ndur kepareng nampi paswitan hamba mengko dhisik durung tutup dawuh ingsun sira mau matur yen to Prabu Rahwana wanuh wani jarah rayah pusaka sipat kandelku yaiku kembang Dewarna ih kepara saestu sinuwun kang mangkono Pramoja aja wedi kangelan jeneng sira dhewe ingkang ingsun utus ngrebut bali kembang Dewarna menawa sira sembada ngaturake kembali kembang Dewarna ing kono sira lakon dadi kawulane Prabu Rama pangestu Kanjeng Sinuwun bumi gonjang kancing langit kelap-kelap aton lerikin canging sang maweh kandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik Yayi Gunawan wonten timbang Kanjeng Sinuwun kon ngrampas saka tanganing pukulun Daneswara Sinuwun priye Yayi gandeng Kakang Rawana ingkang miwiti ngrampas sipat kandhep paduka Sinuwun kula suwun kepareng paduka ugi gentos mundhut sipat kandhepipun Kang Prabu Rahwana Kanjeng Sinuwun apa kang dadi sipat kandheping Prabu Rahwana Yayi Sinuwun ngalengka menika wonten pusaka kina tilaranipun saragi Kanjeng Hyang Prabu Somali sipat kandhel wau arupi pedhang naminipun Kyai Mentawa Sinuwun menawi paduka saged mundhut pusaka kasebat menika sami kalian saged mendhet sasetunggal pangpesen Kang Rahwana Kanjeng Sinuwun niyata laruta saking pusa sakura kula ya ngutusa Sang Sri banget ing panariman ingsun dene kadang para Yayi Gunawan wis kepareng mertelakake apa kang dadi sipat kandeling Prabu Dasamuka Patihanila wonten timbalan maju mriku niki sedika bumi gonjang kancing langit kelap-kelap aton lerikin canging sang maweh kandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik kok kaya rekoso lakumu Anila ih arep di kebesaran padaran gegeden weteng nuli wae ing dalem sewu Kanjeng Sinuwun nadhe kula menika kula malik namung kula prigel syukur bagi sewu wonten dawuh kaya ora ana kang bisa mboyong pedhang Mentawa saka tanganing Prabu Rahwana amung kejaba sira Patih Praranila ingkang mangkono aja wedi kangelan maragake sira tumuli lumawata marang Alengka mangsa bodha pamboyonging pedhang Mentawa utawa Pancawati ingsun pasrahke marang jeneng Istapatani nyuwun pangestu Kanjeng Sinuwun sing ati-ati
ane lho sajake ajar mere wong durung perang kok wis mere ingsun paring pangapura marang Sianila Yayi Entrapati nek nyuwun inggih Yayi Laksmana kula wonten dawuh Koko Prabu bombong tiasing pun Kakang dupi mirsani semono kang dadi kemantepaning para wanara nggone padha nglobi marang pun Kakang persasat datan mitung marang gawating praja Ngalengka Yai kula nuwun inggih kaluhuran dawuhipun Koko Prabu jer sampun dados prastianipun para kadang wanara bilih sugengipun sami dipun sramakaken namung kangge nglobi paduka Kakang Prabu Yai Laksmana iya Kang mangkono Yayi Entrapati nun kula Yayi Gunawan kula wonten dawuh lan Dimas Laksmana wonten timbalan anomat noklon nuwun dawuh Kanjeng Sinuwun ayo kabeh wae para nayaka ingsun kanthi bebarengan munggah marang sanggar palanggatan nyuwun ing ngersaning Hyang Manon muga-muga lakuning para duta mau padha lebda ing karya monggo direken monggo direken monggo kula direken monggo kula direken Kanjeng Sinuwun Sikra kang kala tumingal ya jagat Dewa Bathara wah kesusu kesaguhanku ning jebul kesemur tumindakku aku durung nyuwun tuduh marang Sinuwun monggo sisih ngendi pernaing praja Ngalengka kok terus budal iki mau kepiye iki wah yen to aku ki bali kok wirang temen uripku oh iya aku kelingan sabdanipun Kulon Kanika Putra yen kepengin kasebatan karepku aku kadawan sowan marang Sang Pamong Agung Kyai Semar Ingkang Kedempel sing asma Kyai Semar kuwi nek ora jalma kang pinunjul mokal Sang Hyang Narada dawuh mengkono oh iya dina iki prayogane aku bakal senareng Kyai Semar muga-muga Kyai Semar kepareng nampa aturku iki monggo